keduren pokoke munggahan kuwi. Salamane anak. Semono. Nggih. Sing alus riyen. Sing alus. Iki alus kok. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas Musa nek aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu ora aku. Oh. Nesu piye lho? Heh. Jangan nesu banyak marah, kok cepet keriput tuwa kempot tinggal lunga kowe iku. Sing guyu wae. Wo. Aku kisut. Ojo gampang kisut. Semel aja. Ya anu tinggal golek neh ngono. Wo, tenane. Ngene tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Enek iki syarat anu tak sumanggake yo. Nah, kayak apa? Neng panggung, neng isor ya wantem ini tahun lo iki. Kamu jangan begitu ya. Ini 17 tahun iki. Ini 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis. Iya dong. Masih perawan. Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh belia kok belilah. Berarti juga. Boleh. Jika ini market ya. Kelanu gadis belia. Gadis belia. Ayo isa perawan burung tahu ngelahir ke macan. Hei sembrono. Satu naik tangannya dicekel. Satu. Amung. Nek jenenge mau gandrung ke alon-alon lho nek tangane ora koyo ngene iki iki kepiye? Iya. Ngomong tu tabel? Bu sampe kelas? Heh? Ini bahasa apa ya? Jare aku saka Prancis. Ya wis ora sida wis. Kene ra iso masuli, aku tak gawe basa Prancis e. Ah coba. Bonjour, comment tu t'appelles? Vous savez quel âge? Ya Allahumma amin. La mousse, la mousse? Yes, apa wis pakuito. Kimbeng iki bintang tamune awake dhewe dikancani karo njane Mbak Elisa ora karo salah. Oh iya, saka lalat dan anu kono. Ngendi? Saka lalat dan Perancis kowe. Ado di Manado ya. Saka lalat dan Serpeng. Iya. Mangga. Tak sepatah nih, ya. Ojo ninggal aku trimo mbonceng. Sugeng dalu Mbak Elisa. Yes, sugeng dalu selamat malam Wiljan dalu. Iya. Komong tu tabel? Bu sampe kelas? Heh? Ini bahasa apa ya? Jare aku saka Prancis. Ya wis ora sida wis. Kene ra iso masuli, aku tak gawe basa Prancis e. Ah coba. Bonjour, comment tu t'appelles? Vous savez quel âge? Ya Allahumma amin. La mousse, la mousse? Yes, apa wis pakuito. Pakuito ya apa? Sabun wis sabun. Sabun tunggal Left Boy ana pakuito, ambune wangi. Iya. Alah, langgeng. Ngaturaken wilujeng dalu. Yes, tromblo tru. Sedoyo mawon ingkang rawuh wonten. Wah iki aku lagi iki weruh gedhang sing gedhe banget ya. Endi ana gedhang gedhe banget? Gedhangmu kalah gedhe. Gedhange yo go ra ana sing ngungkuli gedhang sing gedhe banget iki. Bojo mirang-mirangke to, Mbak? Kok mirang-mirangke to? Lah kok gedhang luwih ngungkuli gedhe-gedhene gedhangku? Lho, tenanan iki. Lah gedhang apa sing gedhe banget? Oh, gedhang apa? Gedhang sari. Ya Bu ya. Gedhang gedhe banget ra ono sing ngungkuli gedhang kene kok. Gedhang sari iki kapane won? Kapane won lah nggih. Kecamatan. Nggih. Niki to jenengan wis
01 kalih kula. 01 gimana? Dilalah. Tadi itu aku di WA. Yeah. Kalau spotnya mawar kuning nanti Wiyoga atau Sinden dapat 500.000, tapi kalau spotnya enggak jadi mawar kuning, besok disimpan buat besoknya. Oh iya. Lah ora rembugan ro aku. Sesuk ya, sesuk. Ra iso dibaleni ra iso. Dinggo besok meneh ketemu meneh ning lain kesempatan ngono. Wis dijaluk ping telu rung metu-metu kok. Lah ora WA. Tamet-tamet metu dadak diapake temben metu ki jane. Ah. Dadak diomongi. Heeh, iki acarane tasakuran kitan, Mbak. Ya, tasakuran kitan panjenenganipun Bapak Rus Mas atau Om Rusmianto. Mbok udu kuwi, kuwi lak bapakne sing supit. Lah iya, iki kan sing sing kagungan gawe, sing kagungan damel. Damel. Iya, nggih menika Bang Surya AC. Iya. Om Om Bang, om apa Bang ya? Ya wis manut. Om Bang Surya AC. Ah menika kagungan putra inggih menika Mas Fakih. Nggih Mas Fakih. Dawane sapa mau? Mas Sarif Hidayatullah. Sarif Hidayatullah Fakih. Nggih menika sampun kitan menapa denen nigas. Gas. Taksi. Ndas peksi. Ndas peksi. Anu ngislamaken menapa dene pomen dadi mendewasakan yang tadinya dari anak-anak sekarang menjadi dewasa. Dewasa. Ya pandongane muga-muga Mas Fakih iki mau dilalah wis kekeselen Mas Yusuf. Capek. Oh ya tadi duduk di sini tuh bobo. Oh iya. Aku tadi udah ketemu wis tak demok sikile wong dilalah ini juga ngeluari ujar. Nggih, ngeluari. Zaman semanten ternyata udah pengen kaul, pengen nanggap Ki Seno Nugroho. Nah, tadi udah ketemu udah ya mung tak demok ngono wae Mas Fakih. Moga-moga ya ujare bisa sudah bisa wis luar iki. Wis. Alon-alon to. Aku omong ro piyayi Prancis iki tadi. Kami sosolen. Kami sosolen. Nggih, mugi-mugi Mas Fakih saged dados piyayi ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Saged membanggakan orang bini sepuh. Orang tua. Wong tiang sepuh. Tiang bini sepuhipun. Nggih. Kula nggih nderek sowan Mbah Samadi niki. Bapakipun Bang Surya AC menika Mbah Samadi kalian Bu Ngatiem. Ngatiem. Bu Ngatiem. Jang yo ngatiem. Ngatiem. Malah ngeyel. Em. Eng. Em. Eng a nga. Nga. Ye e nga t i t. T. Ye e m yem. Ngatiem. Kandani kok. Nggih, mangga. Aku wis sekolah kebiyen tekan saiki sekolah terus kok ngeyel. Nggih, heeh. Ngatiem nggih. Ngatiem nggih. Nggih mugi-mugi simbah paringi panjang yuswa sehat tegas waras Mbah. Dilalah putrane niku gangsal sukses sedoyo. Wah, cewek cowok cewek. Wah, iki kabeh sukses pinaringan sehat tur yo kabeh dilalah diparingi rezeki sik lancar lumintu. Alhamdulillah mugi-mugi terus nggih. Selalu lancar rezeki. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun nibali dateng kula kalian Mas Yusuf sakonco-konco. Sakonco-konco. Nggih. Le nibali ket kapan ya mesti wis suwi nek njaluk tanggalanmu ya. Heeh, wis. Dah berapa lama? Rong taunan apa bulanan? Telung urung ana telung sasi. Oh, ngarepe poso kaya. Oh, ngarepe poso. Nggih. Niki wae wonten anu nggian, pamundutan. Nggih, pamundutan saking nggih mengke nderek mawon nek saking Pak Bang Pak Om Bang Surya AC. Bang Surya AC. Nek yang ini dari Mas Fuad Audio Sound System yang kemarin wo dilalah kalau wingi wo dalu wonten pengajian itu apa boso Jawanya? Ya pengajian. Pengaosan. Pengaosan dihadiri 3.000 yang datang luar biasa. Wow nggih wonten campur sari dangdutan. Nggih. Dilalah nggih niki wo jenengan jadi puncak acara. Nggih. Niki wau nyuwun podang kuning saking Mas Fuad Audio Sound System. Yeah. Kalian tadi sekalian dari Pak Eko, Bekasi. Oh, Pak Eko Surukubeng. Ponorogo ya.
itu juga minta podang kuning jadi sama. Oh nggih. Monggo panjenengan mbok juga ada aja. Ini dari Pak Suparno Hadi Prawiro. Oshimo Tokyo Jepang. Wow, sakugurata. Apa? Ini bahasa Jepang kan? Ah, apa gitu? Sakugurata. Artinya? Tak duit-duit. Sakugurata. Sakugurata ngono. Waalaikum. Asal dari Purbalingga, anggota Mazda Galovers, transfer 300.000 ke Mazda kalian Mbak Mega. Nyuwun alamatnya anak soleh, solawat niki Mbak. Semoga Mazda dan Mega kru ansur laras dipun maring kesehatan. Amin. Kelancaran sedaya matur nuwun. Titip salam kagem Mbak Elisa Urkalus Alasung nggih. Matur nuwun nggih. Terus dari sobat ngebiar transfer 500.000 buat Mazda buat beli multivitamin dan untuk menjaga kesehatan. Nggih, amin. Nggih. Ah ini kita tadi saking sobat ngebiar nyuwun mawar kuning iki. Sesomene nek ketemu lagi. Ya, ngapunten nggih, Pak. Niki kula anu dulu ya doa untuk Mas Fakir, tapi enggak yeah. usah pakai powo, langsung aja minta pilok barang Mas tak leledrung. Oh, leledrung. Apa, Pak? Mboten mawi bawa? Mboten lajeng mawon wong nggih pamundutan kata mengke wonten alamate anak soleh to. Nggih. Yeah. Kula ajeng ngrungokake kok. Oh, yeah. Seneng aku. Nah aku biasanya di wetan itu kan yang sering itu Umi Hafifah. Iya Mbak Umi Hafifah. Iya, nah ini aku tandelok versinya Mega kaya ngopong ngono lho. Jos. Nganggo kapak-kapak gudung, kudu kapak-kapak gudung. Ayo nganggo. Enggak. Tak lelo. Oh,
Matur nuwun nggih mboti sendikane niki yo kok pamundutan saking sedulur-sedulur. Monggo dibaca satu per satu. Saking Mas Daliman Sumurbur, salam kagem kelompok air bersih di tempat Bang Surya. Kerjasama dengan PKPU, salam kanggo Bang Surya. Kanggo Mas Kardio Gondrong, kanggo Pak Kesra, Pak Eko nggih matur nuwun. Ki mung titip salam. Terus niki enten pamundutan mleh saking Pak Cipto Suwarno Kligung, anggota Mas Dagalover lan ketua kelompok tani ngudi rezeki Kligung Katongan Kelipar nyuwun ngujiwat ngagem bawa ingkang nyekar Mbak Mega Prasdewi katur dumateng sedaya Mas Dagalover lan rencang-rencang kelompok tani Gunung Kidul ke ya lho kelompok tani ing mriki Gedang Sari diborong ya nyingkat nektu ngene iki ana neh kok mawon. Iki duit nyuwun si Deman kalian Nangga Maliali saking Mbah Huti Gedong Kuning. Oh nggih. Nggih. Nggih, terus. Wah, kandel. Kandel iki. Kandel iki. Angger peteng wae kandel. Kandel wong 10.000-an. Ora apa-apa, ora ndelok nominale kok, sing penting apresiasinya. Ayo tenan awal mleh. Kagem Mas Dalang nyuwun podhang kuning kagem masyarakat Ngalang hormat kami dari toko besi Kabul Santosa nggih. Ya. Dipinangkani sing podhang kuning niku. Podhang kuning rumiyin nggih. Ya ajeng ngejak. Sinten jenengan? Mega udah ada. Anggi. Ah. Ya. Ya ya. Ragu jengan tangan wae kuwi kademen ngono. Ini serpeng ya iki. Kok serpeng? Serpeng. Oh, serpeng Semanu. Oh, sinden serpeng Semanu. Serpeng. Serpeng. Kok serpeng? Serpeng, serpeng. Nggih. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis di dadi bojone apa? Oh ya. Senajan kok menak durung janur melengkungnya aja sok memiliki toh. Masih yo, bisa ditikung ya, Mbak. Iya, iya, iya. Nganu ne pangkir yen. Sing streaming pun apal tapi penonton ya dereng apal ngaten, Mbak. Jenengan ne pangke panjenengan nami sinten? Nggih, sugeng dalu sedaya mawon, kula Anggi. Dawane? Anggi. Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih, Anggi. Nggih. Mbak Anggi sakniki tesih sekolah napa sampun? Oh, wayangan ngene kok. Wah, lah ya bener wayangan ning maksude nek ora wayangan biasane nek awan ngopo? Tidur. Angel. Awan turu terus anu niku lho sing sok onten sekolah belajar-belajar niku jenengan belajar mboten? Nggih. Oh, nggih belajar aku ya dalange ya. Dalange sok belajar ora? Enggak.
cuma di kelas nek guru nek guru nek pelajarane nek sinau nang omah nu ora enggak sempat mana sempat mana sempat kaya nggon iklan ngene paling yo mung garap tugas tapi ya tugasnya tertib ya iya saiki wis SMA apa isi SMP sih udah SMA oh udah SMA masuk kelas 3 kok bisa langsung kelas 3 bisa yo akselerasi spesial untuk Mas Yusuf. Ayo Mbak Anggi paringi bawa niki gantian ya. Yeah. Nadian wujud temong peksi Kresna Sinayang. Bababos. Alus manis nang samake. Alus manis nang samake. Manuk apa? Mbah. Manuk gundul. Sawo. Ayo murang guyang guyu, po halus po. Ayo, Mbak Anggi. Masa wenggan kula lana golek isi podang jana iba bunga nyanding bisa dati tambah piyai kok alus eh tuh kamu gak pernah bisa marah gitu ya kalau sama siapa-siapa gitu isone jarang marah nek sekali jarang marah jadi gede. Apa nek sing gede? Eh? Apa sing gede? Tewi Kromo. Apa nek? Kan Prabu Kresna. Oh. Ayo jliteng kakangku. Jliteng. Eso awening ngomah wis ora krasa. Yeah.
Nggih, matur nuwun. Mas Yusuf, ini Mbak Menawi sebelum lagu berikutnya, ya. Mbak Menawi yang punya hajat kerso ya, Bang Surya AC kerso untuk naik ke panggung. Saya tuh pengen tanya tipsnya, bisa jadi beliau itu luar biasa loh, orangnya sederhana tapi wah usahanya besar sekali. Nggih. Kowe iki mau ucap wis akeh cabange apa? Nggih. Apa le apa AC iki wis banyak sekali. Kata nggih pokoknya AC-nya secara itu apa? Secara sudah terkenal sak Gunung Kidul katane. Nah, dadine pengen tanya aku tanya-tanya sama beliau sama kok bisa-bisanya maksudnya ini menggelar kebudayaan, ya menggelar apa-apa pengajian ya budaya ya agama. Beliau sangat visioner sebagai seorang wirausahawan. Monggo Mbok Menawi. Usaha. Nggih. Sukses sampun sukses. Disepot Mas. Monggo sepoti kanca-kanca. Petaraman. Tok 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 tok. Sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillahirabbil alamin. Derek sampeyan. Kami nangkan dalu punika jenengan sak rombongan pinanggih kanthi wilujeng sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkung terima kasih kepada Mbak Elisa sudah sempat menyempatkan untuk saya ini. Wah, harus. Komen sedaya rombongan Pak Dalang sami wilujeng sehat alhamdulillah. Sampun kersa sowan wonten ing laladan Tegal Rejo Pak Dalang nenten mriki. Nggih. Nggih. Matur suwun support-supportipun saking semua kalangan pihak kula hormati beliau Pak Kapolsek ugi Pak Kapanewon Kecamatan Gedangsari. Terima kasih atas motivasi nipun. Ugi kagem Pak Lurah ugi matur sembah nuwun mboten napa istilahipun mboten kapok-kapok eling uring-uring kula niki. Lajeng kagem sedaya warga masyarakat sedayanipun ingkang rawuh ing dalu punika. Mugi-mugi ing dalu punika sedanten pinaringan ginajar kawilujengan kasarasan. Amin. Kesehatan mugi sedaya urusan dipun lancaraken. Amin. Amin. Terus pundi Mbak Elisa? Wah niki kula niku saking bombong, saking seneng banget kula dilala. Seneng. Ya. Seneng. Tadi kula transit wonten mriku kok ditawari, "Mbak, ampun lenggah wonten ngisor ten nanu dalem itu lho ada AC-nya." Waduh lah, panjenengan niku kok bisa ngaten niku ada apa ya, ada ujar apa dilalah kok mau menggelar dan menghibur masyarakat, enggak cuman menghibur aja tapi juga mengadakan pengajian dalam rangka kitanan ngaten. Jadi sebenarnya simpel nggih ngoten niki. Niki bahasane campur baur. Enggak apa-apa sama. Bahkan mudah difahami. Ya. Tetes kuncine nipun simpel. Orang yang pengin menjadi sukses itu simpel. Syaratnya mudah. Balance. Belen itu balance. Untuk bahasa njenengan kan belen bahasa napa niku Prancis Pak Dalang nggih. Prancis. Prancis. Bahasa internasional keseimbangan. Keseimbangan. Terus sing ingkang dipun pendhet menika solidaritas sosialipun sesaat ditingkatkan. Terus merangkul niku tidak hanya dari semua dari satu arah pihak tapi sedanten. Masyarakat menika sedanten ndak ada namanya model saya itu orang di atas, saya itu orang di tengah. Gak ada. Kita itu tetap sama. Itu satu, keduanya rezeki itu kalau di lagu judul lagu ya. Hartamu amanah Tuhan. Wah. Yeah. Itu luar biasa. Luar biasa. Hartamu amanah Tuhan. Yeah. Dados ngeten. Ada satu pesan dan kesan dari saya itu kagem Mbak Elisa. Yeah. Terutama kagem beliau Pak Dalang, mudah-mudahan semakin ke depan semakin sukses. Amin. Semakin maju, semakin banyak dicintai oleh kalangan masyarakat terutama di kalangan budaya. Amin. Saya juga alhamdulillah dapat support dan dukungan dari semua kalangan pihak. Amin. Baik dari Kapanewon maupun Pak Kapolsek, terima kasih. Yang sifatnya positif itu insya Allah saya siap untuk mendukung di layar, di belakang layar saja. Terutama tingkatkan jalinan silaturahmi itu aja. Insya Allah
segala urusan dimudahkan. Dimudahkan nggih. Pokoke donga kula panjenengan niku gelar ngaten iki mboten lokak ning tambah kebak, Pak. Rezekinipun lumintu. Amin. Bareng ya Allah nggih. Karena berawal dari niat baik nanti akan kembali menjadi hal yang baik lagi. Contone kaya nek duwe utang. Nggih. Kula niku utange nggih kathah lho ampun mergo pekne gebyare ngeten kek kinten-kinten utang. Oh niku nggih sami sajane sampeyan iki yo. Ya, semua kembali ke individualnya dan niatnya. Segala urusan kalau niatnya nek umpamane contoh duwe utang, niate aku iso mbayar pasti bisa. Pasti tapi nek niate ruwet mesti gege. Ya, nah, bingung malah. Wah. Lanjut pada langit. Jadi terima kasih atas apresiasi ini pun dari sedoyo warga masyarakat, terutama terima kasih kagem sedoyo ingkang dukung niat kajet saya, kulo, terutama lingkungan mriki dan juga warga masyarakat seluruhnya, tentunya kepada jenengan sing kulo aturi tanpa dadak ngangge alasan nopo-nopo mbayar nggih bayar kowe ora dadak kulo nyang kowe ndelok kersa malah niku wau matur suwun nggih Pak Dalang. Matur sembah. Lah kulo sing malah matur nuwun mboten ngangge nyang. Lah malah disusuki ya kulo niku wau. Kok susuk barang Pak jenengan. Ature beliau Pak Pak Karyanto niku lha jenengan nyaosi kokean ngoten. Terus disuke nggih di anu caosi panjenengan. Nggih. Ning gandeng amplope pun dikraken nggih mboten kula wangsulke. Oh nggih. Mboten napa-napa, berarti niki bersih sedanten. Nggih bersih alhamdulillah. Tapi menika kula kagungan kenang-kenangan kagem Bapak Dalang. Jenengan ajeng merino apa mboten? Oh mboten, kula pun anu kok pun biasa ngaten niku kula mboten meri. Mbok wingi ning Jakarta ya go entuk sak yuta kabeh. Lah ya. Aku ra meri. Mbak Elisa, aja omong ngono enek sing meri. Endi? Ka. Ora pertanyaane wis do entuk sak yuta kok ya iki ra seragam to batikan jarike iki ya mbok nggo tumbas seragam batik kok piye? Sak yuta lho. Masuk. Oh lagi pesen. Nek Padalang saya itu punya weh mata uang rupiah yang cukup lumayan nek jenengan dicairke tapi diagem kenang-kenangan. Ini nilainya euro yang saya dapatkan kemarin dari dulan teng luar negeri. Mantap. Ini ada 150 euro jadi euro. Di atas 2 juta lebih berkah matur sembah nuwun. Rasa meri rezekine dhewe-dhewe. Wah, jan sinden-sinden iki mesti. Sindene pinten to niki? Sindene siji loro telu papat lima wolu sik songo kalih kula. Songo kalih Mbak. Niki nggih pun keluarga sedanten. Lah niki Pak Angsal to Pak? Pak Lurah Tanglet niki. Angsal niki pon jempol niku. Lah dilalah nek susuke ngaten niku biasane nek ajeng panjenengan tambah berkah anu tulisan tiket suwarga. Ngaten niku biasane nyantuni sine seniman-seniman niki sing rupa kere-kere ngaten niki lho Pak. Ngatos-atos lho Pak. Ngerti yo nek ngeten niki wau kula mboten minggah Pak. Kasih do susuk. Nggih, kula simpene alhamdulillah. Nika sepindah malih matur sembah nuwun saking mboten kula wangsule malih sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ugi sedaya Pak Dalang sak rombongan sedaya kemawon dumateng sesepuh kula ingkang mboten napa istilahnya mboten leren-leren anggene le nyeblak kula menika insyaallah atas ridhonipun tiang sepah menika alhamdulillah setiap pagi selalu pamitan nek kalih ibu. Nggih, utama. Niku kuncine menan. Nggih. Nggih. Makaten Pak Dalang, kita sanget niki mugi berkah. Cekap semanten saking kawula mugi-mugi jenengan pindah ringan selalu sehat. Amin. Terus sukses lancar sedayanipun makaten. Amin amin. Amin. Saking kawula kagem sedaya masyarakat ugi kagem rombongan kagem Mbak Elisa. Matur sembah nuwun ada kurang lebihnya nggih dipermohon maaf. Matur sembah nuwun Bang Surya AC luar biasa panjenengan tiang saya wong ya semua masyarakat berkumpul di sini untuk menyengkuyung dan apa membuat acara menjadi meriah berarti beliau orangnya itu serawong Mas Yusuf. Kowe iki ndelokke duet bae. Ora lho ora aku ki. Per iki materi sik lagi duet. Ngono lho. Nggih matur sembah nuwun lho, kok sapa-sapa disawer ya ampun. Ya kene pengen rupane iin. Pak Res niku enten sing komplain niku kagem kula, Pak. Nah, kagem Mbak Elisa. Kula sampun mboten napa-napa wau sampun iki nggih yoga-yoga mesakake. Kula sok mesakake nek kalih.
ini nggih yoga-yoga mung 500-500 rawon. Telu mawon nggih, mengke nggih. Nggih, telu tenan nggih. Matur nuwun nggih. Kang Surya Asih. Matur sembah nuwun mugi berkah kita ya. Berkah-berkah luar biasa panjenengan. Nggih. Wes. Wis langsung padang kabeh ulate ya. Angger duit kok nomor 1 to. Nggih niki selanjutnya apa, Mas Dan? Nggih, nggih. Tak. Lah niki wau enten susu deman. Monggo sinten ingkang nangani? Coba jenengan milih, coba. Mafia apa? Yoga apa? Niken. Manut. Yofi. Nah. Iki apik lho jarike, jarike apik nggo. Jarike apik. Oh ya tandelok kaya ngopo. Ayo mungkas. Sepati ngaten. Wah ya. Ayo ya yo. Arep nyebrang kali. Iki iki kowe belinya cari di Shopee ya? Heeh, delalana ukurane iki S. Kecilian. Lah kudune iki ya ukurane anu ya. Kamu ikut Mazda baru berapa berapa waktu berapa, berapa kali? Berapa waktu ya? Apa satu kali kok ya? Ala ngene nyong, gue jarik nyong nyong. Ah, ngono kuwi lho dadi dalang ki harus kayak gitu, harus mengcover kalau ada yang enggak punya jari dibeli. Iki biasane nek ana saweran, kok medun mangke kok nyong iki nggo kas. Iki jane tak nek tak omongke saru. Oke, terus kepiye iki? Kas. Lah iki nggo kas. Oh, tak kira nggo aku tok kas apa jare. Sing separo nggo kono. Heeh. Sing separo nggo kas. Eh, jare iki paling ora 150 ya. Regane iki. Lah yo iki wae, dibu dhewe. Oh, yo dibu dhewe. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun. Oh, sesuk sing prihatin. Iya, iya, iya. Lah duite sing nggo bayaran mengko nggo tuku jare sing bener. Heeh. Oh, jare arep. Iki jane iki jane yo apik iki. Neng teke wis suwe dadi kecilian lho. Iki iki tak kumbah wingi yo Le. Lah kowe iki kepiye? Dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah iki mengker. Kumbah mengker to. Tak kumbah mengker munggah ngono. Waduh lagi kepiye iki sesore tak nggo aku ngono yo. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul meneh. Melet-melet. Eh alah, ya wis ora apa-apa ya. Ora iki dibaten iki. Oh iya kowe, tenan kowe. Oke, mosok ngece jariku taplak meja. Ora nek tap. Ora nek taplak meja. Apa kean? Kae lho nggon meja buku. Ora iki. He, iki iki sing nggo krukupan nek derek anu ke ledekan. Oh iya. Dekan. Nggih to, Bu? Lah, kudu dekan itu apa aku dikrukupi kok. Ora kuwi gorden kok. Ora apa-apa wis, sing penting jarian, bangane ra jarian ya. Bangane ora jarian. Malah do seneng. Ayo Mbak, dikenalke dulu. Ya ini yang di sini belum kenal. Oh, nggih. Sinden Gento men iki sapa jenenge? Sinden Gento ya iki. Nggih, nderek nepangaken nami kula Via, Pak, Bu. Pak Via. Nggih. Oh, nganu to, koncane Tosa. Lah, kok iso? Viar. Viar. Padahal aku tumpaan po piye yu, alah jan ya Allah. Lah Viar ketumpaan iki. Liar. Liar. Wiar, liar, wiar. Wis sak karepmu, sak karepmu harus jeneng apa wae bebas. Wiar iki ombo. Oh, wiar, wiar. Kapane sing ombo kaya ngene kok. Lho, atine. Oh, lah iya jelas nek kuwi. Lapang dada, ya matamu. Ya. Iki kon ngopo, Bro? Yo nang bang, juke sempal. Apa sulapan yo lek sulapan. Are sulapan napa? Ayo nembang apa iki yo? Viar. Ora viar, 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 viar. Via. Via. Sesi deman. Ora via. Ora rek ngerti omahku po. Ora ketoke dora kepo nek karo kowe. Yo wis nek. Pengen ngertos mboten niki piyayi pundi? Mboten. Ora yo ibu-ibu. Penyanyi karepmu, ora karepmu ngono. Eh alah nggih mpun lah. Aja ngono lho. Aja ngono. Iki saka patuk. Tanggaan e. Lah gur kepil kono kuwi tek. Kek kepilin kepil. Cedak to. Lah gur 9 menit to saka kene, Mbak Yu. Berarti mau ora bareng bis.
wau bareng armada ngian armadane niko. Nah, sing agung niko. Oh, karo ala karo Kimen. Iya, kan niko armada setia. Tumpaan. Ya wes. Wangon no. Menungso kaku. Ngono kuwi kilmen iki ngono kuwi nek mlaku mbiyen. Nggih. Tapi kae baik hati yuk. Tidak sombong. Yo, teman. Ning nek ngene iki omong ketok untune to. Ayo. Kamuflas karo lemah. Nembang apa sesi deman dibawani wae. Ayo Mbak Fia. Ora nek karo aku lah ora tau kok nyurung aku. Genah numpak nek aku. Sorry ya. Neng wingi jantenan aku didukke dalan, Cah. Nek percaya. Heeh, ora entuk melu ning pantai. Ayo gek nembang selak. Malah curhat. Yo, gek aku arep bawa iki. Udanku ngasih mencelat lho. Wiwitane andere sa Mas, lah urung apa-apa kebelet, Mas. Kae sapa to kae? Mas Bron. Mas Bronjo. Tak kira Mas Juang. Mele. Andere sa sesok meneh ki aja digebor to cah cah dadi masuk angin esek kuwi ya masuk angin aku jenan wis ora ana sing ngeroki ora ana sing sake kasihan ora apa-apa tak terima-terima ki arep dikeroki nganggo pacul jane waduh ampun nggih Pak engko le sapa mau klimen sing muni klimen klimen to wis kaya ngono kuwi kok ribut wae Tresno jeneng tegese kutha gede kosek aku tak mimisi kek ya Allah kuih cengkok ya lor iki kini aku mau orang ini kini dorang guyu nah ah kulo kan anaknya Mbah Waluyo kelelakan teke lor teke lor e kimpul weh gak aku bendera teruskan yung-yung selendang kuning kang sake ngung rom marang bendera
pijer. Pijer ngincangake alis. Yo, entake lancarke. Terus tresno sesi demen. Enggak, di langgam ke sini. Luwe pece Karena
kaya wong gorok. Ora iki nggon kitiran angin. Kitiran. Kitiran angin. Gambar Petruk karo Gareng. Iya. Urip anakku sinden-sinden ya orang kancane udah guyang-guyung gue cari gue cari ngeper ngeper enggak ini mau sing suka pamundutan suka Japanese. Oh iya yang mana apa itu Japanese apa alamatnya anak soleh mau gue mangga mangga Mbak Mega Mega ayo sepatutnya ngatuk beneran mencu ya mau nesu ayo sepatutnya Ferry. Nggih. Sak dere. Drum karo drum, drum karo wonge gedhe drame. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Mega. Nggih, ngaturaken kula nuwun ugi kagem warga masyarakat pundi Mas? Sambeng. Oh, Sambeng. Nggih. Gedang Sari. Wonten dawuh? Eh? Wonten dawuh. Wonten. Napa? Apa alamat anak soleh kuwi mau? Nggih. Apa lurung? Nggih, ngene iki ya. Yo ayo di pinangane. Nggih, niki ngutamake sik wonten sawerane riyen to. Aku lah ya kuwi lak ana sawerane to. Ana. Liyane mongke. Lah ya kudu dipinangkani. Podhang kuning mongke ora ana. Ana, ana kae mau ki ya. Ora pesen saka sing pasane ning apa kementerian kae urung dipinangkani ya. Lah iya, tapi kan ana to. Ya wis manut. Bangane kok ana son. Ya, soalnya aku tau ngutamake. Heeh. Yo. Yo. Iki aku ngenteni iki. Alamat anak. Keduren pokoke munggahan kuwi. Alamat anak. Semono. Alamat anak. Soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Nanti
kuping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becek kuping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becek kuping tempat kamar ana ning ilmune nanti tanggung jawab orang amunane kepen tempat kama ano ning ilmune nanti tanggung jawab orang amunane saking ulama awet pintu teralamate pecah dadi cuca iku saking ulama awet pintu teralamate pecah dadi cuca muka-muka kita bisa apa iki mau lah sawere 150 ngendikane sing peparing iki didumluru ku 150 300 dumluru tadi per orang 150 oh iki nggih matur sembah dumluru karo sapa karo pengendang para dalang ingsun lha kuwi ngopo tugas e iki lah ya wis ya karo kowe
Jenengan niat ikhlas ngene ora to? Ikhlas ya. Ora kedusur. Mboten nggih, luar biasa. Mbak Mega Jos, alamate anak soleh tuhane yo dinggo Mas Fakih muga-muga dadi anak sing soleh. Amin amin. Mbak Elisa iki tak teruske lakon wis setengah siji nek kosongan lembu anak gladrah. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun sampun ditimbali wonten mriki menawi kata lepat nyuwun pangapunten ing kang kata. Mangga kula Mbak Elisa. Ayo terus dilakone ayo yo matur nuwun. Matur sembanuwun. Kula nuwun ten ing laladan samping Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul. Ngayog Jakarta hadi ning rat matur sembanuwun sanget. Ngrasah nganggo supuk bareng. Ngremuni hop ngono kok hop. Meneng kabeh. Matur nuwun. Derek mangayo bagyo awit sampun kahitanaken panjenenganipun Adi Mas Bagus Syarif Hidayatullah Faqih putra saking Bapak Rusmianto dalasan keng ibu nggih matur nuwun ki ana apa postre undangan tasakuran kitan Syarif Hidayatullah Faqih sampeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul Senin 14 Agustus jam 10 sampai selesai iki ana campur sari dangdut wah penyanyine akeh mengawan ning ngene mene guna nek saiki ngono arep nyawer nyenengke kimpul pargoe pargoe matur sembah nuwun kimpul iki cekelono kuwi ta ndak beradat apa kimpul kon duit wae pak duitnya karo Mas Galuh wae oh iya ayo Mas kimpul karo Mbak Fia kimo ono pamundutane ki mau njaluk apa ki jenenge dadi ati iki ben dibawani Mas Kimpul sing lemban sing nembang ben Mbak Via. Oh, galuh wis wingi. Ayo, Pul. Iki ana sawere lho iki nggo kowe. Ayo maju, sepati kanca-kanca. Ayo, sing gumyak sepate. Ayo. Ben di drami. Ayo Mbak Via. Ayo kek rono malah. Ayo kek ora. Ayo iki tangga-tanggamu dhewe ning kene iki. Ayo. Ayo Mbak Fia digandeng tangane dicak ngadeg. Alah iki kek ora kudu duet karo gendrone. Ayo guys, syukur ora. Seneng banget to iki. Sapa-sapa sih, sapa-sapa. Oh, sapa-sapa. Anu kimpul nyapa Mbak Fia coba. Mboten penonton to? Hah? Penonton. Ora kuwi lho sing njak dhuwit kuwi. Mbak. Ngopo ngono kuwi njenengan? Biasane nek ning isor panggung mung fi ming ngono. Nggih saderipun
Niki pripun Mas? Ayo ke nembang kek. Kuwi diomong mansik ngono wong loro. Coba tak krungu kaya ngopo. Kowe rasa sentimen lo. Iki bengi ki aku kerol. Ya ya. Di sing sentimen di. Iki kurang ngerti nek aku ki kerol. Kerol kabel to. Ya kabel e keren aku. Cup-cupane ya keren aku. Oh. Mas sempet ngeces. Nggih niki pripun dadi ati Mas? Heeh, dibawane ningan. Monggo Mas dadi ati, Mas. Ayo kowe kuwi. Sampean ki kon bawa. Oke, sing nembang ki aku. Nggih. Ono kuwi. Siap. Ayo. Iki The Lord of Bawa dadi ati. Sak rene, Pak. Cekel tangane digandrung. Gandrung. Ya, ya, ya. Kek ora. Ning romantis ngono lho. Kek ora. Monggo. Ayo. Gagarane. Sik lo. Sabar sik, sabar. Ngurung iki waro. Gegerane wong akrami. Sae. Ngapunten. Tepuk tangan. Luar biasa potensi, luar biasa. Potensine Gedang Sari. Nah iki ya. Mojo Sari. Ora Gedang Sari to? Mboten. Tiwas tak unjuk-unjukke Gedang Sari. Nanging kula gedhe gedang. Ora. Ya wis kelas. Terusno, Ndang. Ayo digandeng tangane. Tutu bondo tutu. Cekeli tangane. Cekeli tangane dicekeli. Rupa. Satu nek tangane dicekel satu. Among. Eh nek jenenge mau gandrung ki alon-alon lek nek tangane ora kaya ngene iki iki kepiye? Nek kudune kepiye? Alon. Sing alus nggih, Pak nggih. Contone. Lah ora dicontoni lah kowe iki sebagai wong lanang ki sing wibawa. Ke? Tutupan. Ora apa-apa jenenge we profesi. Bondo tutu. Lah kok ora mak. Lambene ngono ki iso klijak-klijuk lho. Lah ora sida romantis ki. Yo kan dadi sesuatu hubungan ki ora kudu dipublikasikan. Oh. Ngerti toh maksudku? Iya maksud ngono ki we. Ya. On the spot. Galo seneng banget. Gal, lo. Ketika aku guyu, sing omah nangis lho. Ngerti guyumu. Among. Ati pawit tane. Kaya Mbah Walu ya. Oh. Napa Pak nyawer? Oh mboten. Satu. Bedang boleh. Takut. Luput pisan kena pisan yang gampang yang gampang yen yen el dodo digodo wis pene yen yen gampang ayo ketik kimpul haluwe mantas Mas iya haluwe gampang
ngapunten nek kira mentos. Amergi kula jatinipun boten saged nyanyi. Dadi nyon ngapunten iki mentos. Dadi mentos. Yen angel. Yen angel. Angel ta. Langkung ong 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 ki kok nek nyenggahi nginang karo ngilo los kowe ngerti nek mergo penyarun-penyarun do ngono kae ngopo mergane asline penyarun wayang lha terus elektron. Oh elektron. Jahat kowe. Jahat. Mengendal elektrik kowe. Tan kenoti. Anumpas. Sampean ngeten apa ngalem to, Mas? Siap. Jari tadi gayeng. Ya nggih nggih. Gampang Arto ke urung-urung wis defense to sampean to ke fans musik sok nukoke rokok kowe oh ke galo ke siapin nggih jos nggih mbak nggih lumantar Ansor Laras monggo thank you very much. Ya, Thomas. Yes, yeah. Don't cry nggih, Mbah, nggih. Oh. Yes, yes. Yeah. Yes. Ayo, bukan ana celuk Mas Kimpul. Ayo. Golek Kimpul, Kimpul. Golek sing kaya ngopo. Aduh, pengendange Jaipong ganti. Agar aku nyanyi ora dunak Bu. Apa ya? Agar aku nyanyi tabui. Apa ya iki mau iki? Kuwi ajine guru iri. Oh. Nek iri kae engko nek aku wis rono. Heeh. Alpan gue aku. Heeh. Oh. Berarti sentimen harus sampean ya. Jane cemburu sih. Sentimen jan meter. Nggih matur sembah nuwun Pak rezeki anak saleh. Tau kan? My name is Kimpul Jreng. Ya, good morning. Siap, oke. Okay. Siap, oke. Okay. Sip, yang lalu berah berlalu. Oke, okay, siap. You can not go. Oh. Intine iki sampean ki nyanyi ora apik ning anu lucu. Ora apa-apa. Eh, ora mergo lucu to kemo ki. Pesake. Matur sembah nuwun, Pak. Nek sakune mengene iki mboten sah, Pak. Lumayan, matur sembah nuwun. Kenek gun. Oke, okay. Oh, anu Pak. Permen.
buat nambal ke balik limen pak. Siap, oke. Siap, semangat ya pak. Oke. Okay. Yes, yes. Wah, penggemar Mas Kimpul ya loh. Wes 10 aku 10. Lumayan nih kena gonggu yo ping 5. Wes PN gonggo nengan rest area. Sik. Ayo Mbak Mia. Lanjut, lanjut. Sagungan mohon nggih. Ora kok. Ngenyang. Manut kendang. Si contoh 1 ora kowe. Yo sido. Nek gue tuku truk-trukan. Rina mengintip hati, hati saja. Ayo Mbak Fia, Mbak Surah gelem nabu. Ya ora kan manut. Kok ndas kok isi lho. Jangan salah. Apa ya? Isi kok. Ngece. Ora. Kok Mas. Mau iki ki ya wis bener kok. Semangat. Ayo di sini. Berarti rasa kendang iki Mas ngene dhek Mas. Monggo. Tansah sehat berkah barokah. Amin. Jumbuh Kang Jinongko. Apa? Apa? Gurmi rong MC. Oh, ala. Siap ngoten mawon nggih. Mas Ayu lek ngendang apik banget e. Apik karo. Jen. Nggih, matur sembun ngoten mawon nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Niki pun nggih. Nggih, pun. Nggih. Monggo gek lenggah. Nggih. Nempun niki. Pun. Niki pun lagu lho. Nggih, pun gek lenggah. Buatan lali nih. Buatan lali. Moga. Moga kayak lengah. Mau pas. Iya.
Aduh nanti ditarik meneh. Tak neng-neng ya sudah dicipuk eh. Ayo wis ben ayo. Siko dhewe. Gimana pamundutan anu tro? Apa? Nguji buat. Oh iya. Sing minangkani ben Mas Galuh karo Mega. Yeah. Oh iya. Men tak do duit wong loro iki mumpung ora ana Bagong. Ya, men tak kon duit wong loro kuwi. Ayo nek Bagong kena nesu ayo. Ayo wis ben. Ayo Mas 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 Galuh, ayo. Sepati. Ayo Pul, ora sepati. Lolos sensor saiki. Geng dalu Mas Da. Sugeng Mbak Mega. Iya sugeng enjang ning. Ngadeg-ngadeg. Sugeng enjang sugeng. Karo adine karo adine. Iya, kali adi wedok. Adi wedok. Lek lek napa Mas kok ati-ati? Sing ati-ati warning iki karo sing jaipong. Lah pripun? Cah iki wis menep kok tenang aja. Iya. Eh, mana kanca mana mongso lah. Oh iya. Mending aku beli. Apa to iki yo? Enek iki syarat anu tak sumanggake yo. Sakke apa? Nek nang panggung, nek nang ngisor yo antem iki. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas musane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu ora aku. Oh. Nesu piye lho? Heh? Jangan nesu. Banyak marah, kok cepet keriput tuwa kempon tinggal lunga kowe iku. Sing guyu wae. Wo. Aku kisut. Ojo gampang sud, semel aja. Iya, anu tinggal golek neh. Wah, tenane. Iyalah. Mana tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Yo, iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean bae karo megang ngono nek aku ki guru pendengar. Oh, nggih. Iki mumpung ra ana Bagong lah nek ana aku cucuke ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Lagi bawa Mas? Nganggo. Duh. Hai, iki kan cakepane duh nih Mas. Berarti sing kagung. Nggih. Tak telas ne. Doni Masmus tikaning wang. Ayo nyedak no. Nyedak, nyedak, nyedak. Mau ki sing tak gandrung kudune siji kok sapa gendone mau masak wae wis mambengi ngono gulung-gulung ke aku nek karo adi wedok ki arep membangun chemistry itu dadi bingung ora apa-apa iki ya wis kulina paduro aku kok dadi ya aja ah nah perkewet aku jiwa Pak Sunarno sinten, Pak? Bupati. Wah, saya mriko. Mawa rasa ping. Hati. Ayo, Kak, Beka. Gimana wetengnya gimana? Baik kan? Wis main papat medun tak delok iki wong iki. Anu Mas Da. Ya. Kesawapan kesawapan kimpul. Gondolek kimpur. Gandane kimpul. Dadi tencremen wong. Allah Allah. Oh, piye kae? Piye ngono kae? Wis gesut. Lek kimpul gesut. Kangen menhas
sesem iro nyernake lung krahlan lasu. DC, iya bagus lek kimpul. Suarane apik lek kimpul. Kalah aku wis kabeh. Wis pokoke soal wong wedok ya menang lek kimpul. Menang lek kimpul piye to? Sopo-sopo diterajang? Nah. Iki ne lho. Iya. Iya. Nek yogur nek warase waras Mas Galuh. Warase nek apa-apa menang kimpul. Wah, pol. Suhu. Suhu. Suhu kula. Kimpul ki tau mong ro aku. Pripun? Aku nek soal bondo, soal rupa, terus kawasisan aku kalah. Nggih. Nek soal kalah aku menang. Iya. Iya. Iya nek ngono. Betul. Betul. Dia dia pemenang saat kalah, bener. Oh iya iya. Ngilang ke rasa kang sama gong urung to urung kesetrum lek kimpul dadi rada kurang aku. Tresna kusundalwi yati yo tato. Ayo, arah sapa iki arah sapa? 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 Lapane? Iki apa kowe? Derek. Ya, kowe wae. Nggih. Sing alus riyen. Sing alus. Iki alus iki. Lam lam minggu siwati. Cengkok motor trail. Ayo niru cengkok elek kimpul ra iso dengan Mas Da. Gandeng dalane lak munggah to tadi nah, okay. Cengkok. Minyi minyi minyi. Ayo.
Sampuro Pamiyarso. Mantenipun menika ingkang putri Kumoratih ingkang ngendang Jaipong menika Komodo. Komodo. Apa padha-padha le Komo? Komodo. Kumoratih kae Komodo. Komodo. Terus anggere mlaku melet-melet iki to mrambat. Idune berbisa. Wah tenan. Wis beracun. Beracun. Kuwi yo wis sale. Wadah kacangnya mau iso nih kok wadah kacang. Heeh. Apa wadah kacang? Con. Yo, condong catur lho maksudnya. Yo. Makasan babung tanpa janggleng. Lah kok kowe megara melu ning Kebumen ade entuk basa-basa anyar. Ya ngene iki nganggo mic. Ya nganggo nganggo. Napa? Pentolane. Gimana gimana? Rikane wingi ra ikut ning Kebumen sih. Lah pripun? Asik. Nah, iki. Gimana asike piye? Di pinggir pantai sepoi-sepoi. Lah aku gak melu kok. Heeh. Mas da rikane sih turu. Ya. Turu. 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 Ya wis suwe, suwe tak gugah rawane. Suwe, suwe, suwe. Suwe, inyonge rawani nang gugah rikane. Sedina janggleng lah, janggleng. Janggleng, janggleng. Apa kuwi? Artine apa itu? Inyonge turun, inyonge turun karo. Oh, berarti aku janggleng sekali. Heeh, janggleng itu cantik. Iya. Janggleng. Janggle. Oh, janggle. Janggle. Janggle kuwi kae lho. Gun jagung kae kok janggleng. Janggleng. Janggleng, janggleng. Janggleng. Sinawain ngucimu tapi kiratan kuat kaya harap nikah sampai-sampai harap maaf tebak saya soyo munggah ngono Mas. Iya.
Ya cah menangan apa-apa. Niko. Sing ngendang. Yo halah Mas Tawon. Kok iso Tawon? Tawon Baluh. Tawon Galuh, Tawon Galuh. Tawon Galuh. Napa niku? Aku lagi krungu iki lho Mas. Tawon Baluh. Napa niku? Sing wah sing sak gedene iki lho omahe sak. Oh, Tawon. Tawon. Wah niku berarti padha kalih kula. Kula iki sok ngentupi. Iya. Ning delalah nggih, kula iki tertib. Bar ngentup ki entupe tetes terus kula beto. Oh. Lah iyalah. Ana kecer rekoso nung. Mati no nek kecer. Ada tawon kan ngentup lan tupe dikerekke to. Lah nggih, nek tawone mati. Nek nggen kula tetep kula gawa, soale dadak nyambung nganggo paralon niku dadak rekoso sih. Ora ecer. Lho. Piye iso diecer entup kok diecer iki? Penggaliye iki lho. Kimpul, kimpul meneng kowe, tak gone Gracia lho kowe. Mas, wis ora nampa. Wis malah ra nampa. Wis ora nampa to, Mas. Saking le ikhlas lulus. Ora lulus. Akhir enggak nerima. Pasung ning tengah ngalas. Liringane troka wening hambung tansah adila aleke nanging kru Yusmo, awet momo putra wayahe kathah rejekine nggih. Amin. Paring asma sinten, Bu? Bu. Oh, Mbah Uti gedhong kuning nggih. I love you, Bu. Panjang yusmo. Kok ya tawon wis disenengi to, Bu? Tawon. Kalah karo kimpel ra? Eh. Piyayi le. Padhake gombal po. Gombal. Ora. Menang. Heh? Piye lho? Matur nuwun Mas. Matur nuwun aja. Aja lungguh sik. Tak duet takon duet karo sing nakale padha karo sampeyan. Nggih, matur nuwun Dik Mega. Wis. Sip, pokoknya. Kimpul ora beres. Pancen ora beres. Sing ora beres apa? Ki mah lho disuwuni pirsa Mas. Ora beres ngono sapa? Oh mirip Rabi, lah iya ke muridnya kak ya. Wah ini Bengkoang. Ayo aku yang muni ketek we. Ayo di sini ibu masih bersama. Yo sini. Ini ada nge-MC mau ngejak gelut. Matur nuwun paringi pun bu, mboten tokak malah kebak nge. Sip. Ini kan betawungan gue dong ini panjang yuswa. Sedoyo mawon. Sengkagungan hajat langkung panjang yuswa sehat selalu. Okay. Yes. Iki karepe njaluk neh ya. Ayo Mbak nih kan. Nanane. Manis aku we pancen manis wah apik banget. Terima kasih. Heh? Terima kasih. Yo kan yo harus begitu toh. Ibu. Nah. Kok ibu sih? Lah iki sih 30 tahun lho iki. Kamu jangan begitu ya. Iki 17 tahun iki. Ini 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis. Iya dong. Masih perawan. Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh, belia kok belia.
Berarti juga. Jika market ya. Belia, kelanu gadis belia. Gadis belia. Ayo isek perawan urung tau ngelahir ke macan. Hei sembrono. Ayo gue mau. Gadis kok belilah ngono kaya. Isek perawan. Sengantri ya mbok sak dayap korap. Opo ya ngene iki. Jongono engko kimpul tok saweran selawe terus japri aku. Oh. Eh canggesut kae kudu iki. Ayo pamake. Weh, lah iki. Ora. Kok kowe malah nyemlangi karo wong tua-tua. Iso ayu mamakne. Segala usia kok doyan gitu. Doyan. Ah. Kimpul doyan, sing didoyani ku ora doyan. Kanone dek kimpule yakin ning kanone ora yakin. Ora yakin wis tenan, Mas. Beda keyakinan. Nggih. Arep wonten dawuh. Wonten tembang apa Mbak Nikan? Kita duet yuk. Iya, apa? Lagunya tadi? Oh iya, masih bersama Manis. Ansor ya. Laras. Masih belok barang kita nuansanya kasih lagi lagunya Manis. Wis kaya anu. Palapa. Yo palapa. Kudu kaya kaya kecek. Kecek. Kecek iki opo? Kecek itu MC. MC. Oh, MC. Padha. Oh, MC. Oh. Yo. Hai. Semengu kulimat Oh,
aku cinta kowe. Eh, ya ini Dono Dria. Terima kasih banyak. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Ngersakne lagon menapa malih? Ngersakne napa, Pak? Lagunipun? Apa? Sesi Demang. Kalau wau, wau sampah sanes kok menawi? Sing enak. Sing enak. Lah niki niku, Pak. Lali janjine. Hinak menika hinak. Hinak-hinak menika, Pak, nggih. Matur nuwun, Pak Giono, nggih. Ampun-ampun negarian, Pak, tesih kathah kok, Pak. Saya oke. Kenek piyai sepuh kok nggo garapan. Matur nuwun paringipun, Bapak. Sampun. Mau ana pamundutan ali-ali. Kae, heh? Lek kimpul ngulati aku terus nesu. Kimpul tak selawe, kowe tak pira? Tuke tak pira? Alhamdulillah dapat 300 dari Pak Sugiono dari Ibu Gedok Kuning tadi, Ibu Cantik. Jan. Eh, uang ki seneng adono Dria. Lah, kuwi lho, Pol. Mulane sesuk nek aku ning paran kae melu aku kae Dono Dria padha. Dono Dria. Ya Dono Dria dhuwit ya Dono Dria umbel bareng. Nah, komplit. Bener to Mas Da? Benar, benar. Nah, karena dia juga membutuhkan probio dan membutuhkan air. Air bersih. Karo-karo gas siap. Tak kasih kas. Neng kas bukan kas Yogo. Kas lain nanti. Nanti yang sepuh-sepuh tetap ikut saya hadirkan. Tak dokumentasi. Kas kenakalan. Yo malah edan kabeh. Ayo karo-karo. Iki yang masih muda ini masih 15 tahun. Yang nomor 2. Yang itu nomor sana itu. Ini cerai Mbak Yoga. Ini bukan. Oh, Budi ya? Ya. Oh. Sama ibunda. Enggak, aku 15 tahun kok. 15 tahun. 15 tahun sakit siji itu ale. Ora, lho, sing meri via. Ngapa? Iki lho ngon aku ki wis baseng ngono kuwi wis. Maksude iki keringetan kan hawane sumuk, Mas. Wis rasa dadak to jelaske wae aku wis mudeng. Heeh, engko ndak pikirane nyenyenyenye ngono iki. Ayo Butia ngate anu janggleng Butia. Janggleng. Ya Butia. Monggo kanca-kanca tutuk. Kok tutuk. Dibuka ditotok gerbang kiri pas satu rasa aku mau yo arep bukani kuwi adalah Mas Da dulu monggo sugeng dalu sugeng dalu niko kula Mas Tani ses nopo jeng lah penake piye ampun penake to majeng mriko mawon kula pekewet saya nek dia dipandeng simbok ora gelem padhe parjo ndak saya pekewet nek dipandeng Mbak Indra mana Mbak Indra iki ndoh Indra mana aku mau weruh tidur di atas ndak apa-apa kok nanti wong ngene iki bol wis yo bar iki duet karo Mas Galo coba Mbak Indra ndak bisa lah ngopo karena baru tidur oh yo enggak apa-apa soalnya kan sing arep glembuk Mas heh Mas apaan tak kandani sing apik-apik kul bojone kancane ditawake gempol lagunya apa iki Mas alano ali-ali ali-ali langsung mawon aku bobo wae waduh men ono chemistry-ne karo Dedek Galuh Galuh Candra Kirana ndak
Saya jangan Condro Kirono. Lah apa? Kan asih dhewe sih. Condro Mawa. Condro Mawa. Malah kucing, kucing daratan. Kucing sapa kuburan. Kucing daratan. Kucing daratan. Jeneng kula. Lah, mampu yang kleli. Aja lali li ini sapa hehehe malah Pak Wariso semangat Pak Pak Wariso nanti mau saya wong mojo ana kopi ora ilang kaca ilang gak ada ya gak ada ganti ya oh nggih Ali Ali Niki sulih kula Allah iya oh iya tak dawake mburine yo aja dianggo sepele le le kemah sendah nek wedok tenan wah kula wedok kandhane asih dhese ngono mboten nek kula riyen brol wedok kuwi ndak dina meteng kula Bu ya wis iki nek ning omano tak roki kok iki wange kaya bebek kan ndak esuk ngendhok. Yo. Wah. Mas Sulis ini oh tak kira medun bener. Oke, Pak. Iya. Kancane gowo supporter ora wani jen. Bolane kumpul nggih. Iya. Oh yes, oh no. Oh. Yeah, yes. Yes, yes. Yes, yes. I going, yes. Yeah. Yeah, I love. Meter. Oh. Ayo. Ah, jenengan no. Saya udah kok. Satu-satu gitu yo. Mengerti tansah go. Yen tadi loro kula iki iki jane dipadake buta aku nglokor jare nglokor iku ah niku nglokor ya maaf siap oke ya. Iya. Okay. Kayak juri, kayak dewan juri. Oh, dewan juri. Oke, okay, oke, okay. Yes, yes, yes. Good, good, good. Ya. Oh. Siap. Oh, okay, terima kasih okay. Banyak. Oke, okay, bawa. Thank you. Oke, okay, siap. Dewan juri menilai. Berarti aku disilipi kualifikasi. Apa kui? Disilipi kualifikasi. Nah, ku. Mah, disilipi sekirinten dan lu ketok ketok ke walo tadi hati besok kapan bakal hal balik
yen beli pecah Ibu Tia ngakemo ali ali ku pamri ajeng marahanku mati kolom banten melo gambar apa? Gambar corek. Gambar sarung. Halo, Bapak. Siap. Eh, okay. Papimu toh? Ya, papi. Papi. Wah, sip. Oke. Okay. Ya. Siap, Ibu. Konsentrasi, konsentrasi. Pilihanku melipat biru emane. Matur nuwun Mas Da. Sukses selalu. Tambahane kuwi aku ora nambahi. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nderek jan tetep matur nuwun. Ya kek aku iso entuk iki iki. Ha iki. Iya, siap siap siap. Matur nuwun. Iki sing tak matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun Mas Ale. Tra. Eh. Yo terus ke lakon. Yo. Ngenteni Bagong Bali. Yo. Opo? Lah arep apa? Ayo sing ngopo lah, biasalah klasik. Eh, angin nami tet pileh.